Guru kawruh sing semeruwe. Oh, lah, guru mumpuni berarti sing wis ngerteni segala sesuatune. Nggih. Lah, telu rasa sejating rasa dasane rasa telenging rasa lan cahyaning rasa disebut guru sejati. Mbok ora percaya takon karo leluhur Bu Ratu Kidul, Mbah. Bu Ratu karo ya. Yang Semar. Manggene guru jati niku teng pundi, Mbah? Teng kene. Ya nang ngono nang Jiwaraga lah, masa nang kana-kana. Tapi kan kudu ketemu karo guru sejati sing wujude menung. Dalam. Niki. Keistimewaan weton atau beberapa weton niku wis mawase. Nggih. Dadi kan enten weton-weton niku lho, Mbak. Itungan Jawi kan ana weton iki, weton iku lah. Keistimewane niku menapa mawon, Mbak? Lho, nun sewu nggih, tak jawab nganti luhur lahir lan batin jaba jero. Kekuatan weton kanggo tetengere uripmu. Lah nek kowe iso ngrumati lan ngopeni ya kan gitu. Lan bersih marang weton iku ya dadine kowe santoso joyo dimulyo ngoten nggih lha iku ben iku Mbak lha carane ya kowe kudu nun sewu ya mong siki akeh wong tuwa nggih akeh ya wis bangsa parono ngene padha pinter-pinteran napi urung karuan bener nek pinter ulih bener sing pas atau tegas atau maneges iku sing diperlukan sing maneges. Karena maneges iku mesti njaluk jalur, misalkan contoh ya. Bahasane iki kan bahasane lah. Misalkan aku dedonga ya seringnya. Kula nyuwun sabdo panjenengan dumateng jiwa lan raga kula amarga jamu sekali masa ana sejroning jiwa lan raga. Sabdone malaikat aku duni sabdone kang kuwasa bahasane Allah Ta'ala ki bahasa kan duna kanggo apa kanggo nata urip bangsa lan negara supaya kaya sing jenengan angen-angen nalika ana alam dunya iku beda kan mbek krungu kan lah nang kono kepengin kowe uripe iki cuma gampang nek kowe aweh wong pas wektu lairmu ya kan syukur kowe karo puasa aja kowe ngomong ibadah aja ngomong apa wae ibarate Gusti Allah ngedunaken rezeki aku belajar ngedunaken rezeki misalkan umur anu lairmu apa Senin Pahing sampai 13 berarti 13.000 atau 1.300 atau arek wis gagah wis ngene ya terserah. Minimal lakoni iku. Ya. Supaya kanggo uripmu. Lah iku maneges apa? Amarga kowe ndek weton. Weton iki ora tau diopeni, boro-boro diibadahi aku tetekon. Padha ngomong ibadah napa ora iso ibadah. Nglakoni ibadah be urung padha ngomong geger kabeh. Nah, weton niku nggih terus nggih sakral, Mbak. Terus bahaya juga. Lah iya, weton iku sakral lan bahaya. Bahaya nek kowe lali. Nek kowe ngopeni yo ora lali, wong kowe mati yo lali. Mati kan lali. Mudane kowe urip karena lali, dadi ini yo sakral. Wong lalekna karo wetonmu kok. Oh, nggih, terus, Mbak. Soale ngeten, Mbak. Kadang niku nopo nggih bahasane niku bahasa magic Mbak nggih. Sampame kula remen lare niku, oh pentone kena aku kowe. Lho iku beda kuwi jenik. Apa ya pengasihan, gar pengasihane nganggo sapa? Misalnya Nabi Yusuf pada umumnya itqala Yusuf li abi ya bati ini ratu hadang asara kaukaba wa samsabal wal qara qaituhu li sajidin. Jadi itqala Yusufu li abihi ya abati ini ra'atu hada ngasaro kaukaba wa samsawal wal qamaro ra'atuhum li sajidin. Bulan bintang wis iso sujud masa atimu ora iso sujud basane sapa. Monggo Mbak, cek kedik mawon Mbak. Ini cek
sik pajeng mbak rencang-rencang niki lho. Lah penting lah kan macam-macam nang kono kan. Ono. Penting niki. Lah nang kono ono wal alqa itu ngalaika mahabatan mini walilis nang ngalangaini. Ya bisa sekedhep moto iki iso. Tapi kan nganggo topo. Orang nganggo donga nyocot tok ya ora kan cocot ya Bun. Bang, topone pripun, Bang? Alah topone yang kok arep kowe gak pada temenan ya tak tidok kenan tak, tak dandani men uripmu padha mulya, ora kurang sandang kelan pangan, urip angan lam dunya nun sewu sandang kelan pangan bisa geger negara rusak sandang kelan pangan. Nih kulo lanjutaken, Mbak. Ora apa-apa. Nah, masalah topo niku wong, Mbak. Kan ini pengasihan nggih. Heeh. Saumpami kok topone kulo wakilaken, ngoten saged? Nggak, aku ya gelem, aku ngarep dewek kaya ngono. Sing seneng kowe mau sing gak seneng-seneng kowe kok aku sing kon rekoso sing bener wae lah. Lho, amet nggih, biasa ngene ku kata tiyang pinter. Oh, aku tak garape. Wis sampean garek layang-layang nang kono, di wetone gorene. Ya sing penting ene bayar. Lho aku kerja. Tapi kok sakit banget niku. Tapi sakit, Bang. Ya bisa nek aku karep, tapi kan bayar. Bayar wong aku kerja. Enten mari nggih. Ya aku mahar aku ora ngerti. Wong aku anu basa Jawa ya mahar wong anu apa kerja wong Jawa kerja. Mulane disebut nun sewu ya. Wali iku ana songo. Sing siji kotor. Wong kan sing liyane putih isine adol cangkem. Lah seneng kali suku ngomong apa? Aku ora apa-apa darani haram lan iki tapi aku niate kerja. Mulane aku ireng. Nganggo pakaian ireng. Ya kan? Amarga apa? Bahasane wong iku lebih apik adol keringet getih daripada adol cocot. Mantep nih, Mbak. Lho iya mulane dialek-alek ngono sing padha putihan padha kurang ajar setan padha kaya ngene. Lah jan kembali kepada Al-Qur'an, Al-Qur'an yang mana? Mantep nggih. Berarti saged nggih sampeyan kula bayar. Wah, Mbak, aku njaluk ngene. Jungkirno kok kae. Ya iso lah. Nun sewu nek bahasane sombong ora takabur ora disiti kersa ora aku kan omongane blak-blakan. Nggih, leres. Iya kan? Ecopoten, Pak. Ya blak-blakan. Apa wae iso tergantung menungsone sing wis mumpuni karep. Lah guru sejati kan ono telu. Napa mawar bae niku, Mbak? Siji guru kawruh. Kawruh iki tandane sing ngawruh sing wis weruh sing lakoni. Pun pernah dilampahi ya lah iya guru kawruh sing wis meruwi lah guru mumpuni berarti sing wis ngerteni segala sesuatune lah telu rasa sejati rasa dasane rasa telenging rasa lan cahyoning rasa disebut guru sejati mbok ora percaya takon karo leluhur Buratu Kidul Buratu karo yang Semar. Manggene guru jati niku teng pundi, Mbak? Ya nang onone ning Jiwaraga lah, masa nang kana-kana. Tapi kan kudu ketemu karo guru sejati sing wujude menungso, gleki. Aku ora ngaku. Mantep-mantep, Mbah. Berarti babakan napa niku wau pengasih niku saged diatur nggih. Ya iso daripada siki sing nganggo kowe, masa aku sing nglakoni. Wong sing gak seneng kowe kok tanggane ngene. Ya kudu wani susah. Paling tidak walaupun bayar kan aku iso nglakoni dadi wujud. Mulane akhlak bil wujudi. Akhlak bil wujudi. Akhlak iku dilakoni jalane akhirnya wujud. Dadi kedah dilampahi rumiyin baru nanti ketemu yang namanya wujud. Ya iya dilakoni tapi duwe tujuan disebut niat. Niat nggih. Wis jelas apa meneh ngene. Wah tekan ngemben tekan umur-umur rentong. Babakan pengasane kuat ta Mbah sing tanglet biasane. Mengke lak kuat ta sing tanglet jenengan. Lho pengasian iki. Lho pengasian garep nganggo apa garep nganggo kaya carane bahasane apa? Bahasa iki ana ngene. Apa? Oh. Walau ana Qur'anan. Nggih. Tersurat atau tersirat berarti balo ana tersirat kan sunyirat sunyiran tersirat tidak ada yang tahu kalau tersurat banyak yang tahu iki putuku lanang jumadi ngerti kaya ngerti ahli-ahli maca sih tapi yang tersirat tidak tahu carilah yang tersirat
walau ana Qur'anan sunyirat bihil mautahil amru jaminah. Jaminah. Ah, wong kana jaminan wong aku nganggo bahasane jati dirine bangsa negara ya jaminah. Nah, niki masalah jati diri negara bahasan tentang kebinekaan, Mbah. Lah niki menawi jenengan kok sampun enggak ada napa nggih sinyal-sinyal untuk ke depan. Nah, niki sak mantune Jokowi niki, Mbah. Ketingale presidennya ini jalur nopo istri mbak? Lanang ah jalur maling? Putuku aja itu putuku aku yu beruh tapi yu ngomongnya aku sensitif, negatif aku yu beruh mbak, keturunan Cina nopo Arab? Jawa. Ya Jawa lah, orang-orang yang turun ngono bien Cina iki ya nun sewu ya Cina iku kan saling silang londo, zaman londo kan dowo-dowo wong Jawa kayak londo dowo-dowo jadi itu silang karo Cina karo londo atau disebut ngono. Zaman nalika semono lah zaman ngene wis beda-beda wong cerita kan beda-beda karena apa? Cara bahasane apa ya? Apa yang ditulis apa? Sejarah. Padahal sejarah kuwi sejatine kan kon diarah, kon dilangkoni, kon digedhekaken. Bukan kanggo cerita. Ngomong apa? Harta karun apa? Harta karun Bang Soekarno, ya kan? Wong sing padha dobol kabeh harta karune Soekarno, ya bangsa lan negara ku titipkan sapa sing wani ngono-ngono ya ayo tukaran gelut be gelem aku mbelani kok. Nggih, Mbak. Niku kuat ta, Mbak? Terus sing arep-arep tinggalane Pak Karno rupane nggih emas tenegoro mriki enten ngoten niku pripun? Lah ya wong carane apa? Ketika ada kekacauan ikut mengacaukan. Memperkeru ngoten. Iya. Lah banda dunyane Soekarno bangsa lan negara kutitipkan bangsa dan negara padamu. Mulai disebut padamu negeri. Kami berjanji kan ngono kan? Dewe dititipna ku padha ribut rebutan opo? Harta karun sing ono ya kae watu lemah ana nikel ana iki kan kabeh tertanam di Indonesia. Karena Indonesia itu dari dulu kala paling kaya. Mulane Soekarno itu diakui presiden seluruh dunia, tapi gara digugurna ya ora uli. Soekarno, Soeharto juga sama untuk membangun bangsa negara. Cuma yen ning kono wis biasa lah. Yo ana sing siji ngurusi dunia tok, ana sing ngene wis wajar. Manusiawi ya. Iya namanya dunia. Rebutan bandalan dunia Rama biyung bisa pateni adi ya pateni apa wae Tegal karena nang dunia. Dunia iku ora ana sing nggawa. Nek nganggo ulih nggawa ora ulih sapa sing iso nggawa dunia tengene tek deleng. Sing ngalmune sundung langit tek deleng. Paling sing beto kain lawon sak wek niku nggih. Lah iya paling gawane iku kan sing ora iso nggawane kuwe lah sing iso ya ora nggawa apa-apa. Lah musnah sih leres niku, Mbak. Lho mbalang nun sewu ngelmune mbalange maaf ngomong. Lho bisa salin rogo kok. Nggih nggih. Warep ngomong apa nggak? Sakit terus akan kedik, Mbak. Masalah salin rogo niku ketinggalane menarik niku, Mbak. Lho salin rogo nyempurnakaken ah piye? Kaya ngono ya lah wong sing mampu. Mbalange ya mampu. Kau wani mampu-mampu, aku harga mati ya lu ngegak. Lu nang kena kabeh, orang kena godulanan. Sakit gak dipelajari ilmu salin rogo ini? Ya bisa lah, kan putuku bagi pada belajar supaya kanggo gue nata anak putu lah ini kanggo supaya ini malahnya rogo sukmo. Mulanya aku lelakon yang balang ini ke nun sewu. Wah aku dialoni ngono ya monggo karena aku nganggo lakune Anoman Maneges. Anoman Maneges mbak lakune, Mbak. Lah iya, ana mulai nek aku nganggo kidungane Sabdo Pandito Ratu. Penembahan Senopati ing Aloko. Sayyidi Khalifatullah. Ana jare ding ana tulis nang mana di bare Sabdo Pandito Ratu Sang Panoto Agomo Penembahan Senopati ing Alogo Sayyidi Khalifatul
tulah, orang tulah. Tulah.